tak tumpakin aku. Aja edan. Tenan ora edan. Medun. Ma. Meduna. Wegah aku lagi sedih lah kaya kan medun ngapa ya? Meduna. Ora medun tak uncalke tak kipatke. Kowe kuntal ketatap watu sirahmu pecah tak pangan. Wis panganan wae. Wis aku dasare urip ya jelek. Menggo permainan gareng ro Petro. Wis patenan wae ora masalah aku. Ora owel karo nyawamu. Owel ngapa nyawa ora le utang ora le njaluk kok. Ming sak derma urip kok owel. Oh, ladalah Ora ladalah iki serius. ya wis kowe medun sik. Medun. Medun gelem aku nang kowe aja ndelok aku lho. Lho, sebabe Aku isin. kok isin ngopo? Rupaku ki elek. Kok engko kaget karo aku. Yakin aku ki menungso ning ora pokro. Yo, Tenan? yo, Ora noleh? ora. Sumpah? Yo. Oke. Mergane aku ki nek didelok wong ki isin, kejaba nek wis ketemu gathuk ngono kae wis ora masalah. Yo. Heeh, ngono ora kepenak to rasa galak-galak. Yo. Lah iya. Aga aku nek noleh. Ayo. Kowe curang kowe ya. Aku ming pengen weruh wong kok kendele kaya ngono. Kendel aku ki ora bayar utange kendele ra jamak-jamak kok. Kok meng numpak macan. Yo. Ya iya. Ya wis medun. Ya wis. Ora noleh lho. Ora. Aku tak melayu. Yo, mlayu. Ya. Ora noleh tenan. Ora. Ayo. Aku kira ngopo-ngopo. Wis aku tak nang kene wae, Can. Males aku medun. Ku tak uncalke. Wis uncalno wae terserah. Arep tok pateni ya sakaremu, arep tok uncalke sakar. Arep tok pangan nek kowe doyan dagingku sakaremu. Yo, aja nganti lara ati karo aku. Ora. Diulang-ulang macan ngono. Lara kabeh awake ya, Le. Ora lho. Rasane piye, Gong? Biasa ketemu kanca lawas kaya Can. Lho iki ki wong apa? Wong tenan. Digenekke ora sambat babar blas. Salar sambat jar ngopo? Aku nek sambat ya ora ana sing nulung. Tiwas sambat. Ora ana sing peduli karo aku. Trak. Perih, Trak. Tulungi, Trak. Macan, ora ngeculke adikku tak bacok sirahmu, bacon, ora wedi. Ora wedi, Gong. Dilingkis. Lingkis dasmu, ora wedi dibano. Ora wedi, Gong. Dibendo. Tak bendo sirahmu, ora wedi dibano. Ora wedi, Gong. Kowe anu nengno wae, Trak. Men modar. Kowe iki niat nulungi cerewet wae. Kenyih cangkemmu. Wah, ngerti basa kenyih barang ora. Tiban mati kowe dibano. Engko nek tak bacok macan ning lomba mlayu ya, Gong. Oke. Siap-siap. Heeh. Mati dening aku. Woi. Ayo, Gong, arung siap apa ya? Oleh bacok ki ngandani dadi aku wis siap. Ya. Ayo, Gong, alah. Lagi arep toto-toto. Bola-bali terus. Ya. Mudiar kowe. Mudiar.
Nyambut gawe nek karo ngantuk ya ngene iki. Macan nglumba Bagong tak bacoki raine. Ya ngapura ya, Gong. Nek kowe mati. Reng awak Bagong mati. Cangkeme. Bagong mati terus. Nek mati ki nek cara desaku ora mlumah. Lah apa iya? Mengkurep tegese wis pasrah karo bumi pertiwi. Oh ngono ya. Kaya nek mati nek Piye Reng? mati tenan. Buktine Mengkurep. nek cara nggon aku wong mati ki ora mengkurep, Lah ngapa? tengok-tengok. Kuwi tegese wis ikhlas ninggal keluargane. Apa iya? Wah, mati tenan terus. Buktine Tengok-tengok saiki. Nek cara nggonku ki nek mati ora ming tengok-tengok ning karo omong-omongan. Bukti nek mayit pancen wis lila lahir batin ninggal ragane. Wis tau weruh ana mayit dememeng, heeh. Antil mencelat kowe. Ya diam terus. iya. Ra urung njaluk ya diem ora. Kekilat kesit pindha tatit lambahing jembaring nadyan namung sak gelagah parandene tumama dadaring matengga buta prating malikat ilang wujuding macan iwang pikulun kaneka putra. Lugon lagune nglekas lukita linuting kidung kadung kadereng momong memangun manah rahayu werkencang warudayong pak pong bubala kali cobe sapa sing gawe Pandu kita aja kaget apa nulun ingkang dadi macan mau sayekti dinuta dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah ya Sang Hyang Jatimurti kinan dawuh kelawan jeneng kita netepi kelawan sumpah prasetya kita kelawan putri ing Mandura dina samengko sumurupa ngger agan prapta negara Mandura kita wis diarep-arep kelawan pacangan kita ya kuwi Dewi Prita ya Dewi Kunti Kalibrata Pandu. Kawuwus lambahing nalindra ing Astina Prabu Pandu Dewayana kadhiraken Sanggira Padmanakawan kocap nalika semanten ingkang wis mentar saking negaring Madras ya ing Mandaraka nenggih Raden Narasoma prapteng tengahing wana bingung penggaling Sang Narasoma wau.